pangestuku tampanane. Iki salah. Sing kepenak bojo. Ngaturaken sumpah bukti kunjuk. Gawe bombong lan bunga penggalihku. Teh Lokopati Nggih. dak tampa mung puja pangestu wae kebat tampanana. Sanget anggen kula nampi andadosaken jimat kawula. Nggih. Teh Nggih. pancen sengaja dene panjenenganku nganake paseban. Mula nganti kabeh para prajurit mudhun magangan anyar nganti tekan pangurahan Joko. Sengaja ingsun bola. Kepiye teh Lokopati? Kabar panggesanganing kabeh kawula ana ing Kabupaten Pasundan wiwit saka pucuing gunung mudhun nyang Karang Pradesan lumebu nyang Kutha Raja teh Lokopati. Duh, kanjiye. Keparang matur mbok menawi atur kula lepat kula nyun sih agung papunten. Gedhe pangapuraku tumrap sira. Sekawit panjenengan utus kalian kula titipir wonten ing Kutha Raja ngandhapipun wonten ing Karang Pradesan. Sedaya para kala wonten ing Kabupaten Pasundan boten kekirangan sandang pangan lan papan. Sansaya sedaya para kala wonten ing Kabupaten Pasundan nyengkuyung panjenengan ngembat Praboto. Lokopati Nggih. gemah ripah loh sinawi uriping kawula ana ing Kabupaten Pasundan kuwi ora kagawa panjenenganku pinangka dadi songsonging Bupati ana ing Pasundan nanging saka gumregut lan gumolonging kawula lan punggawa satemah Kabupaten Pasundan katon kencar-kencar pindho nggayuh kencana rukmi. Ya teh yen pancen uriping kawula ora kekurangan sandang sarta buku panjenengan punilake gunging panarimo sing tanpa pepindhan kalamun ora sira kang tak pitaya mbok menawa ora bakal dadi kaya ngene. Kados mekaten. Kula sawetara kepenak. Nggih. Senopati,
Nggih dawuh katimbalan. Kepiye pakaryan sing tak samperake nyang pundak tengen lan kiwamu nggonmu gladi prajurit nganti mudhun magangan ingkang coba maturun Papargo kula matur Kanjeng. Anggen kula wentah prajurit wonten ing Kadipaten Pasundan. iya Dinten sakmenika sampun wasisa trampil Kanjeng. Kok bilih panjenengan boten pitados monggo kula teaken Kanjeng. panjenenganku pitaya merga kowe kang tak wiji pinangka tuwa-tuwangganing kabeh para prajurit kalamun sak wayah-wayah Kadipaten Pasundan ana kapodo ing bebaya kabeh andhaanmu sing kok tindhi kudu sumapta ya Inggih ngestaken kepenak teh sabda katimbalan. mbok menawa Kang Sira durung keprungu nganti panjenenganku nganakake paseban wektu dina iki Bab perkawis menapa Kanjeng? jenenganku bakal bloko wae jebul kabar wis sumebar warta wis marata yen Kabupaten Pasundan Bumi Mutian kajabel saka bojo Kajabel kula. Kanjeng, menapa panjenengan anggadhahi kalepatan tumrap wonten ing Praja Majapahit? kalamun panjenenganku kuwi duwe kaluputan kuwi wis lumrah yen tak pitung wis ana rong pisuanan ngancik telu dene panjenenganku tansah nggodhangake kursi palubuhan ana ing Praja Majapahit mula nganti ngersa dalem sinuwun Prabu Brawijaya dawuh kabeh para dipati pemanjat yen Kabupaten Pasundan Bumi Mutian kajabel mula teh sisan gawe sawise Bumi Mutian kajabel Kabupaten Pasundan yen panjenenganku bakal mbali lho Majapahit Nuwun sewu saderipun Kanjeng. Menapa panjenengan sampun gawe? Kok upami panjenengan badhe mbalela menika unduh-unduhane perang. Perang menika dipun tulis aksara kemawon menika nggih perang kejem pungis. Nggih to. Sepinten to prajurit wonten ing Kabupaten Pasundan kok upami panjenengan badhe mbalela menika nuwuhake perang ageng Pasundan kalian Majapahit. teh Dawuh ya kene dadak Kang Sira matur sing kaya ngono kula apa kowe wedi perang boten. Nanging kula menika dapur ngempotani kalih panjenengan. lho Bapak Sabda katimun. mula nganti panjenenganku jauh mbali lho saka Majapahit kabeh wis tak tintingi kanthi tirtaning kawicaksanan wiwit dina iki tetep mbali lho monggo Kakang Patih Haryawahan kula aturi lenggah Matur nuwun Nyai Sripad Kaloka. Kakang Patih Haryawahan Nyai Sripad Kaloka. ndamel kageting manah kula saksampunipun Kakang Patih Haryawahan rawuh wonten ing Kadipaten Pasundan namung kemawon bekti kula katut Kakang Iya Nyai, wis tak tampa. Koso baline.
pangestune wong tuwa wae lumuntura kelawan keng sira Yai Pati. Gagap gugup anggen kula nampi mugia saged mimbuhi anggen kula ngasta pradata wonten ing Kadipaten Pasundan. Kaya ngono. Kakang Patih Haryawahan sampun kersa tindak wonten ing Kadipaten Pasundan. Mbok inggih paring cetala kalamun panjenengan menika badhe tindak lan rawuh wonten ing Kabupaten Pasundan. Kreta Joli Jemana badhe kula Pun Kakang matur nuwun banget. Dene tekapun ing Kabupaten Pasundan bakal kasubya-subya dening Yai Pati Sri. Yo Yai kabeh ora dadi boyo apa. Nanging kados pun Kakang tumeka ana ing Kabupaten Pasundan pancen sepisan pun Kakang iki kapang kelawan sliramu. Ya merga wis suwe banget pun Kakang ora pinanggih kelawan sliramu ya. Nelaken kuing panarima sing tanpa pepindhan dene Kakang Patih Haryawahan kapang kalian kula. Matur nuwun menapa namung cekap kapang mawon. Kang kaping pindho Yai ya merga ngemban dawuh ana ngersa dalem Sang Prabu Brawijaya. Ya merga apa? Wis ana loro telu ngancik. Dene keng sira iki nggo tangake palungguhan ana ing Praja Majapahit. Ateges ora marak sepo. Njur apa to karunane Yai? Kalamun kula selak tartamtu Kakang Patih Haryawahan mojaken kalian kula. Sisan damel dene kula mboten sowan Sri Paduka Loka mbalelo saking Majapahit. Yai Sri Paduka Loka kula kok nganti keng saiki wangine mbalelo Mbah Guguk Makutha waton bendan keng Tankorasi ana ing Praja Majapahit. Mestine wae rayana jalaran. Banjur jalarane apa ya? Sampun cecok kula kinten Kakang Patih Haryawahan sampun mireng dasar kula ngantos kula mbalela saking Praja Majapahit awit Pasundan kajabel bumi mutianipun. Mung perkara kuwi ya. Yai Sri Paduka Loka kula pancen kabeh iki ora kleru yen bumi mutian ning Pasundan dina iki kajabel nanging mung sawetara Yai. Merga apa? Akeh kabutuhan ana ing Praja Majapahit isih akeh para kawula ki padha nandhang cecingrangan ing besok kala wis rampung bumi Pasundan bakal dadekke bumi mutian maneh Yai. Kakang Haryawahan Iya, Sri Paduka Loka Majapahit nggih ngersa dalem sinuwun Prabu Brawijaya menika punjering pamrentahan sedaya para kadang hadi pati pemancat. Kalamun wonten salah setunggalipun pawongan utawi dipati ingkang boten sepo wonten ing pendhapi Praja Majapahit kamangka kathah jejeban ingkang kedah dipun ramongaken. Nanging inggih menapa? Ngersa dalem babar pisan boten paring pangapura, Kakang. Nggih nika. ya merga kabeh iki sangka kaluputanmu. Yai Sri Paduka Loka. Yen keng sira iki mituhu dawuhipun Kakang. Ayo Yai, keng sira bakal sun kanthi munggah ana ing Pendhapa Agung Praja Majapahit. Sowan marak Ngabiyantara, mbok menawa ing mengkono dukane Sang Prabu Brawijaya kelawan sliramu, engko pun Kakang keng bakal paring pangapura. Matur nuwun, Kang. Kula ngertos menawi Kakang Patih Haryawahan pinangka duta lan Sraya ngersa dalem. Pancen kaya Pramila Kakang kula nuwun.
Monggo Kakang Patih Haryowahan kula aturi kundur. Mengke sedaya atur kula kalian Kakang Patih Haryowahan pun aturaken konjuk ngersa dalem sinuwun Prabu Brawijaya. Yen kaya ngono Yai, kabeh iki bakal kok anggepake nggonmu mbalela ning Praja Majapahit. Yai Sri Paduka Loka, Kula undu-unduane wong balela iki bakal tuh perang. Perang kang gedhe Yai. Perang ki wengis, perang ki kejem. Perang kelita umpamake lakune senjata kang tanpa netra kae. Apa kang sira iki ra kelingan Yai? Ana ing pewayangan kae. Kang diarani perang Baratayuda Jaya Binangun, perang darah Pandhawa lan Kurawa ana ing Arara Kurumandala Yuda. Ing kono akeh pathok balung, krikil untu sangkrah pangke, ganggeng rambut, kabeh iki mung kegawa saka perang Yai. Miling ana yen kawula kang ora ngerti dodok suling perkara ing kono bakal dadi korban. Mula sawise kuwi Yai, ayo sepisan maneh padha bareng-bareng munggah ning Pandhawa Agung Majapahit. Kakang Patih Haryowahan Yai Sri Paduka Loka. niat lan sedya kula sampun madhep mantep. Pramila monggo panjenengan kula aturi ngrantos wonten ing Jawi mangke badhe wonten pawang surat. Tak ranti jaba Yai. Lho Pak. Panjenengan pura bakal ngambali maneh. Mestine kang sira wis keprungu kabeh ature Patih Haryowahan. Mula ketepke prajurit kang jagul-jagul, kang gamping-gamping. Ripien Haryowahan aturana kon bali. Kalamun ora gelem Purba lan Wasista dak pasrahke karo kowe. Nyuwun tambahe paes, prajurit. Kelapa
kalistir ing sambikala namung sungkem kula konjuk Sang Prabu. Pangabektine Rama Singsun tampa raliwat puja pangestu kutampana. Sanget ing pamundi kula mugi ndadosaken teguh kayuhanan kula Sang Prabu. Sawetara lenggah Kang Prayoga. Mangestaken dawuh. Senopati Mesalawu Dawuh tinimbalan singgung. ing titiwanci samangku tak keparengake sliramu nderek ana ing pisuwanan. Raharja Pikantuk panjenipun Sinuwun Prabu. Suwan kula kas ing sambikala nanging kula mboten badhe kesupen sungkem kula kunjuk. ya pangabektine Rama Singsun tampa ora liwat pangestu kutampana. Sanget anggen kula nampi ndadosaken jimat kula. Kabeh para prajurit ning Majapahit kang padha marak seba. Nggih. Sira kabeh dak keparengake nderek ing pisuwanan, muga kabeh bisa nggatekake apa wae sing pisuwanan. Lenggah Kang Prayoga. Wis dawuh. Awan Patih Haryo Waham Sabda danem sekawit sira ingsun utus Duk Krikala Semana tumedhak ana ing Pasundan. Nak yenake Dipati kang ora nate marak seba ana ing Majapahit Sri Padukaloka. Wektu semana sliramu tak pene Purbawasesa sarening usawatara panjenengan ingsun selak kepengin ngerti palapuranira. inggih Sang Prabu Brawijaya sedaya dawuhipun Sang Prabu Brawijaya sampun kula estakaken sampun kalampahan kula minggah wonten ing Pendhapi Agung Kabupaten Pasundan pinanggih sakliyan Dipati Pasundan Sri Padukaloka saya terus ngantos wonten kali 3 ngaten mboten marang sebo wonten ing Pendhapi Agung Praja Majapahit piyambakipun nedya balela wonten Majapahit Sang Prabu. Balela. Dipati Pasundan Sri Padukaloka balela. Banjur apa kang dadi pawadane? Piyambakipun namung kepengin mandiri ing pribadi, boten urung dipun lerehaken tiyang-tiyang saking Praja Majapahit Sang Prabu. Sedaya kala panjenengan sampun medhar sabda dhumateng kula sinampiran purba lan Purbawasesa. nggih sampun kula purba nanging piyambakipun puguh kula wasesa ndadosaken perang ingkang ageng nanging pepuntenipun perang Sang Prabu prajurit saking Praja Majapahit kalindih ing pangayudan Sang Prabu. Majapahit kalah. Sekawit panjenengan ingsun ora ndraeta yen mung saukuraning Pasundan campuh yuda marang prajurit seka Majapahit ya gene Majapahit nganti kalindih. Panjenengan ingsun panguwasa tunggal. Inggih, inggih Sang Prabu. Arep Sewu Sinuwun Prabu Brawijaya. Sak sampunipun pamirengaken sedaya unjuk aturipun Kenopati. Pawahan kala kanthi kecepet. Pancen sedaya kala sedaya prajurit ingkang dipun tindih Dipati. Pawahan kala sami kanthi panjenengan. Sliramu do mangerteni. Awan Patih Haryo Wahab Inggih kados pundi Sang Prabu. ingsun minangka panguwasa tunggal ing Majapahit ora lila manawa Sri Padukaloka ora tumungkus mulut titip kayuhananing Majapahit tak adepane dhewe. Kula aturi ngerajut bromantianipun. Monggo kula aturi pinarak Sang Prabu Brawijaya monggo. Banjur yen ora panjenengan ingsun maju pribadi ngadepi Sri Padukaloka Majapahit bakal dicecamah. Panji kados ngaten inggih. Leres
Kula mangertosi bromantenipun Sang Prabu Brawijaya sasampunipun mangertosi sedaya para kawula wonten ing Praja Majapahit sami kalindhih ing pangayudan. Nanging Sang Prabu menawi panjenengan jengkar pribadi mengsah kalian Bupati Pasundan Sri Padukaloka menawi mimpang boten kondang nanging Sang Prabu menawi panjenengan kawon handheder wirang mila saking menika taksih kathah saka guru ingkang dereng maju wonten ing medan loro. Tegese Paman Pati Ade Wahab tido-tido marang panjenengan ingsun malah kepara isih ana para sentana sing durung makarya. Nggih panji kados ngaten nggih. Nggih nyuwun sewu Sri Prabu Brawijaya. Masalah niki wau wonten peperangan. Nggih Majapahit pesah kain Pasundan ewa semanten sedaya penggawa santun Majapahit sami kepan. Rening kula ngromasi dados senopati perang wonten ing Praja Majapahit. Kula niki dereng majeng wonten Pasundan. Kula sagah sumaku. Ngrangkat panyuwanaken Bupati saking Pasundan. Paman Pati Ade Wahab Paring dawuh ature senopati wae selawuk. Aku nedha nrimo yen sliramu duwe rumangsa ndarbeni. Oh nggih nggih. Ojo bae. Nanging pamawase Paman Pati Ade Wahab sapa sing pantes tinuding minangka senopati? menawi saking pemanggih kula ingkang kuwawa para basa perang wonten ing Pasundan boten sanes namung Senopati Kebo Maruta Sang Prabu. Kebo Maruta. Kados ngaten. Senopati Masalawung Dawuh siun. timbalono Kebo Maruta supaya marang sowan. Senopati Kebo Maruta Dawuh dalem kula. lenggah Wis ngaten dawuh. sawise lenggah satata panjenengan ingsun bakal paring dawuh marang sliramu. Sliramu ingsun timbali kaget popi. Pindho tinibaing Simalepat. Dereng kula dipun timbali kalian Sunan Prabu Brawijaya. Estunipun wonten wigatos menapa sinuwun? Wis dadi jamak lumrahe yen panjenengan ingsun nimbali senopati. Ateges Majapahit lagi ora tentrem. Mula siramu kanthi bagas waras sentosa Majapahit lagi ayun-ayuran kang ditimbulake dening Dipati Pasundan Sri Padukaloka kena den arani balela tumraping Majapahit. Pamandhe Senopati lan kabeh para prajurit saka Majapahit campuh prajurit Pasundan kasoran yuda. Mula disedekke lan dipidhangetake kanthi premati. Panjenengan ingsun paring sabda marang Senopati Kebo Maruta. Wiwit dina samangka sliramu minangka senopati maju paprangan ana ing Pasundan. Senopati Kebo Maruta tegah maju ing loro anggana dados senopati. Bener. Estuaken dawuh Sang Prabu Brawijaya. Kula jumbuhaken kalian sumpahipun Kebo Maruta nalikanipun sepisan dipun winisuda dados senopati perang wali Praja Majapahit. So sineksenan sentana praja ing Praja Majapahit. Sisa-sisanipun Sang Kebo Maruta badhe kula abdiaken wonten ing Kraton Majapahit Jroning Prabu.
Syukur bagus kabeh kang dadi jarwanira gawe mongkok penggalih ingsun mula ing pundhakira Ripin Dipati Sri Padukaloka yen ora bisa sira ingsun samping purba wasesa Ngestaken dawuh jane sampun cetha lan terwaca kepareng nyuwun tambahing pangestu Bapak pengatian Paman Pati halo maaf paring dawuh apa kang dadi pangandikan dika Kebo Maruta uga entuk karya mesthenipun badhe pikantuk karya saged ngrangit Pati Pasundan Sri Padukaloka Sang Prabu Kula ingkang sowan Kanjeng. Senopati lembu gigih tanpa tinimbalan marak sowan ana ing Paseban Pendopo Majapahit ana parigawe apa Sakderipun matur langkung luwih Senopati nggih ngaturaken sungkem kenalukian. sembah pangabektinira lembu gigih marang panjenengan ingsun tampa rangkat tampana pangestu ingsun Sanget anggen kula mundi minangka ndadosaken jimat ingkang abdi dalem lembu gigihan. sabanjure mbok menawa ana wigati kang kudu catur netra mengko tak derekake ana ing pepungkuran yen pancen bisa dimiringake kabeh para sentana enggal matur kanthi prasaja Juru Prabu Wijaya yiktosipun boten bab supados malah kaporo kula remen menawi kawiran sedaya prajurit Majapahit. oh kaya ngono yen mangkono enggal jarana apa wigatining sira sowan tanpa tinimbalan lembu gigih Juru Prabu ngantos kula gumawani minyak sagungi Senta Negari ingkang maksipun wonten sanipun Juru Prabu Wijaya yiktosipun wonten tandha pitaken dening matah kula ngingingi dhateng tindakipun Senopati Kebo Maruta deneng kemawon kula pitaken kalih Kebo Maruta turangganipun digelak satemah ilang saking kedhiping netra kan ciptosipun nampi dawuh wonten sanipun Prabu Wijaya ingkang pados tindak wonten pundi kan Senopati lembu gigih paring dawuh yen sliramu mulat Kebo Maruta nitih turangga tumuju ana ing Pasundan tumuju wonten Pasundan ingsun sing paring sabda karana Majapahit lagi ora tentrem antaraning Majapahit lan Pasundan karana mbalelani Sri Padukaloka kabeh para sentane Majapahit kasuran yudane mula panjenengan ingsun paring sabda marang Kebo Maruta mandire minangka senopati tumuju ana ing Pasundan Juru Prabu Wijaya lembu gigih menawi kacuca Senopati Kebo Maruta kautus ingkang pados tumuju wonten Kadipaten Pasundan. iya Ateges Juru Prabu Wijaya boten adil anggenipun ngobetake rodane pamrentahan Majapahit. ora denggon Kula saged matur ingkang kados ngaten. Kamangka kula kaliyan Kebo Maruta menika sami-sami Senopati Majapahit kedahipun menawi wonten kabetan negari kula yo dipunutus supados ngripih wontenipun Bupati Pasundan Sri Padukaloka.
panjenengan ingsun timban cindeban siradan ora adil tumraping senopati lembu gigih lan kebo maruta nanging anggonku paring dawuh kuwi pancen durung teka sliramu supaya kebo maruta anggene nampa sabdan ingsun kuwi kanthi permati padha-padha senopati sliramu uga nampa ayahan babakan iki lajeng kula kagawan menapa dene kula sampun parak wontenipun Sun Prabu Jaya padha-padha senopati Majapahit tak parengake lan kautus melu nyaketi kebo maruta yen adoh caketono yen caket adoh Sun Prabu Jaya gamblang sawijang dipun Sun Prabu Karango abdi dalem lembu gigih tambah pangestu tambahi pangertian baik selalu Dawuh awat-awatan reling sedaya dawuhipun Sun Prabu Wijaya kanthi damel kepan kula nyuwun pamit nyuwun kambang prajurit ayo Senopati ayo wahan Kados pundi Sang Prabu? senadyan para senopati wis saguh tumuju ing Pasundan nek tak jaluk siram aja negakake yamping-amping Nyuwun tambahi pangestu Sang Prabu. The